Mriki wau arep nglamar. Ora iso. Lah kok ora iso? Mergo anakku duwe calon telu. Wonge sugih-sugih kabeh. Kowe sing mbok nglamar rene iki mok trimo gedang. Ora iso. Aku padahal wis kramas lho, Mama. Iki kok tumone kok akeh banget. Iki ditakoni sawahe pira, omahe pira, sabine pira? Sabar. Buat. Hah, ketara. Kowe nek wong melarat. Yem. Kok mbok kek ngono? Lah niku nggone nganggur e. Laran apa wae iki selalu tak ada amplop. Lah terus buahe teng pundi? Aku tahu. Buah kleru amplopan isi kulit gedang. Ya perkara niki. Buah napa ali. Ora napa buah, kowe ya gocon. Sampean nglamar rene iki wis mbok pikir, wis mbok petung, wis mbok kakas apa durung? Heh! Sampun. Tenang. Nggih. Ngerti kondange raga wangsa wong ndi le omahku? Raga wangsan sugih-sugihe wong sak donya. Aja, Dik. Sak raga wangsan dan sekitarnya. Kalimaya. Piro le tuku? Karo 5 juta, Dik. 50 juta. 100 juta. Lho piro? dikei arip mbek bengi. Malah nangis. Wong mbok pameri nangis mosok aku ora bisa. Kok sine aja. Ora, Dik. Tanggone linggih. Sampeyan lho klimpat leh nunggu. Piye? Niki sampun dipun tampi nggih. Lah gedang Ora iso. Urung tak tampa. Mergo anak urung mangsuli iki adikmu kowe tok sing nglamar aku. Mudeng. Kowe rene ana sing ngakon? wonten Sing ngakon sapa? kandhane anak kula kemuda jare anak sampean sing ngongkon padha senenge pun Tenan. nggih Kowe wani nglamar anakku. nggih Mergo sing ngongkon anakku. nggih Ning ana wasesane. Purba ning anakku wasesane ning aku. Kowe wani nglamar aku? Tenan? Aku kok mbok lamar iki piye? Kowe kok iso nglamar aku kowe kurang karo bojomu. Aku iki lanang. Masa kowe nglamar aku? ora kuwalik Bapakne lek kok keri kabeh. kula niki nglamar sampean niku mboten teges kula ngrabi sampean mboten ning ajeng rabi anak kula ajeng rabi anak sampean ngoten lho Salam pirang hektar? Heh? Sapi pirang rakit? Heh? Omah tingkat pira? Heh? Ya wis. Napa Pakne? Lho, Pakne. ayo le do balik ae Pakne iki piye to yo? ketimbang aku kok dino ning Piye? pancen aku ya wong ra duwe kok upamane ora tak jawab ya ora pantes ya mbok Ya dijawab kok jeneng takon iku ya kudu dijawab. Nggih. Yen ora dijawab terus piye jawab? Ini sabar ya Pakne, sabar. bae ora nak tampa. Sabar Pakne, sabar. sampean wau takok napa Sapi, sawah, omah. sing duwe gelang mboten sampean tok kula ya duwe Apik kuwi sih. Apik paling rejo permen mumutan. Iki lho gandelan tas. sampean wau takoke pripun Pak Sawah pirang hektar? wong kula niku wong pelarat kok takok sawah pirang hektar tak jawab nggih kula niku mboten duwe Sawah.
Sampean wau takok napa meneh? Sapi. Sapi. Kula